Hai guys, ojo lali nguri-nguri budaya Jawa. Sugeng hamirsani, monggo. Udeng kaanggit dening Mas Burhan. Udeng uriping pikir ateges mudeng, dandang galih lumantaring tandang, endahing tata patarping sandang, ngundang ajining sira yen sinawang. Udeng sandanganing sirah abang lan ireng kang mus pernah minangka pralambang teteking manah wasis jatim kok tur linweh sira kang ngangge mugi nemu kamulyan lir ilene wareng. Udeng iketaning manungsa kalawan Gusti, tata ing iman madhep mantep ugi nyawiji Gusti kinarya becik maring sapindho padha Tritunggal sariyekti memayu hayu bawana. Ampun kesupen. Subscribe. Like, share, lan komen, matur nuwun.